awakmu ku nek tekan kali iki, Mat, kudune strategi ku wis berhasil. Dong ora weh. Wis aku dong tenang kan, Tro, karo rencanamu iki. Ya, tapi cangkemmu panggang giling jane doyan po luwe to, Mat kowe. Lah ket esuk mangrung mangan lho, Tro. Wis, iki pokoke terakhir aku iso bantu awakmu, Mat. Pokok iso ora iso, duit engko kudu balik. Mergo rencana iki mau jenenge strategi duit balik. Dadi awakmu iso nglunasi utange yo mentil, tur ora kelangan duit. Oh ngono kan, Tro. Yo, wis saiki kowe budal nang nggon iki mentil. Aku tak telepon yo mentil, tak pura-pura dadi pembeli motor. Ngerti? Wis ngerti pol aku, Tro. Yo, Ya tak budal saiki ya. yo, wis. Wah, kita beli sik yo mentil nomere sing endi. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini yang jualan motor di Pacebuk tadi ya, Bu? Oh, nggih, Mas. Itu motornya minta berapa ya? Alah 5 juta aja. Oh, 5 juta. Ya udah nanti siang saya tak lihat unitnya boleh ya. Kalau bagus ya jadi tak belilah nanti. Oke, baik, Bolo. Tak tunggu lo ya. Oke. Alhamdulillah. Gue sana sing pengen delok. Muga-muga engko dadi nek jaman pejuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi. Wah, tak ketok wong dame padang iki. Bayem rine, ayam matine. Alah, luwak stok nah. Jane piye tuh sampean yu? Lah wong dilem kok gak malah seneng lah kok malah nesu iki lho. Wis, Mat, aku gak butuh lem-lemamu. Kowe iki lho. Wani-wani rene. Apa nggo duit? Ya wis panggah tak siapne to yu. Nyok yu duite. Lah, ya ngono lho. Berarti iki utang wis lunas lho yu. Tapi ya kuwi umpama aku butuh sak wayah nyilene oleh to. Iya, Mat. Sing penting padha penake. Dino iki mung sampean tak sampean ketok bahagia to yu. Mari oleh-olehan duit tol apa piye? Duit tol ndasmu kuwi. Lah buktine sampean nyanyi-nyanyi kok. Ini lho, Mat. Ngontorku iki engko sedelu tak sampe delok wong. Ya dongane muga-muga dadi. Ya panggah to yu. Malah aku tak dongakne sing angel-angel. Pendang dadi. Oto ngamu no. Donga sing ndek-ndek kangelan kok apa sing Jawa. Lah terus ditawakne piro ngene iki yu? Iki mung tak tawakne 5.000, Mat. Lah kok murah men to yu. Beh murah piye to? Ya sumume to, Mat. Kuwi laku wis badhe 1.000. Beh yu. Umpama sampean gelem ragat 50.000. Motor kita go ning salon lho, mulih mesti resik. 7.000 lho jelas payu. Masa to, Mat? Domongi kok. Kapan to ya aku gak tau ngapusi. Lah, koyo ngene iki lho yu. Aku digo ning salon mesti kinclong. Yen tuku ya seneng. Oh iya, Mat. Lah iya. Oh iya sih, Mat, kok ngono. Degonya salon. Terus ngongkoni duwite endi? Oh iya. Ya. Terus iki tok to yu. Lah aku 1000 to ngene to. Kowe wi. Tandang gawe kok sopah iki. Tapi yo ki, Mat. Ku kudu balik kudu celing. Iya ya yu. Kamar. Ngati buluk tak. Itu ndasmu we. Ya. Wis karo tengah jam to.
iki kudune madem wis tekan kali iki. Saiki waktunya ngekei harapan yu mentil. Sopo ngebel iki? Lah nek tenan to, wonge ngebel. Halo, assalamualaikum. Bu, ini saya mau ke sana, mau mastiin aja. Bu Mentil ada di rumah apa tidak? Oh iya Mas, saya ada di rumah. Oke, saya OTW sekarang ya Bu. Oke, baik sayangku. Sayang. Ini madem puli nyang toh. Sajane madem puli nyang toh. Wis nek 3 jam gak balik-balik iki. Nah ora, montor abdul uang e. Wes. Yo. Kila mantare. Yo. Kila mantare. Nyanti wonge. Kila yo mantare. Oh, gagahe apa wedhuse? Ben, tak kunci te lambene. Mak. Sakjane nyanti to iki, Meng. Ya jadi ketunggangan motor tuh yuk. Mosok ubah nek ngono anak 3 jam. Ya biasa toh, lah dina minggu padha antri. Alasan lho iki. Ngomong yo. Lah, mosok wis mbahane to, Mat? Ya wis to yuk. Delok untuk bani lho cek ketok teles. Ya Mat, bane ketok teles, tapi iki lho. Cek ketok buluk. Tau jenenge lho ya motor tuwek yuk. Apa ya iso gilap to? Sing ngarahe motor ki lho ndek umbah wis widak jaran to. Ya panggah ngene iki to. Arepe njaluk piye? Wis ngene, Mat. Iso gak iso. Iki engko aku kudu ndelok sling. Masalahe sedelok teng kasih iki engko didelok wong. Lah terus aku dikon piye nah to yuk? Wis. Mosok budal kowe, Mat. Lah kowe tak gede 50 kok. Ye. Ya wis yuk. Jajal tak gosoki dhisik, mbok menawa iso gilap. Di cerbet ora? Nek. Ya. Yuk. Kene cerbet liyane to yuk. Wis kenek. Ya kuwi enake, aja komplain ae we. Lah yo. Dah nio katok sak menit gedene digawe premorot to. Assalamualaikum Bude. Waalaikumsalam. Walah, kamu tanduk. Wah, nyalang. Pengen nih. Buka kene. Walah, iki piye tanduk? Kok gak kabar-kabar iki? Kan surprise. Lah terus kuwi sapa to yuk? Wis, sak teko ae we. Dan gosek kono. Oh galak menteri. Dene. Dene sama nyapa tuh Bude? Kok ngamuk-ngamuk ih? Kan supiye tanduk? Iki lho, sini mah dempul. Tuh kon ngumbale motor, bali bakal bulut rupane. Sopo sing gak emosi? Lah terus njaluk piye neh to yuk? Montore lho cat wis kusem. Tapi ndak ya we. Apa sih ndo? Oh alah, masalah kuwi to Bude. Nduk. Gampang wi Bude. Sek. Iki lho Bude, aku duwe produk kit terbaru dari Yobene. Iki piye to, Nduk? Kok malah yo beni? Maksudnya produknya jenenge Yobene, Bude. Walah. Lah terus fungsinya nggo apa, Nduk? Lek sing ireng iki Bude, fungsinya tinggi merawat dan menggilapkan cat bodi mobil dan juga sepeda motor. Nah, balik sing kuning iki Bude, fungsinya tinggi semir ban
ben kelihatan baru dan juga cantik seperti aku. Lah kuwi engko aman pura nang chat. Engko gek malah tipis. Wis toh, aman-aman Bude. Soalnya produk Yobene ini terbuat dari bahan alami yang aman untuk digunakan. Oh, ngono to, Njuk. Mat. Nanti jajal. Mosok apik tenan produk iki. Wow, amazing. Yuk, tenan ya, saya dadi kinclong ya. Mosok to, Mat? Delok entuk. Nah, beneran kan Bude jadi kinclong? Heeh, Nduk. Mulai sekarang gak perlu khawatir lagi tentang motor buluk Bude. Dengan produk Yobene ini, motor kinclong berasa jadi baru. Ya. Pancen tak akoni, Mbak. Produk Yobene pancen mantap. Oh, tenang. Nah, terus ini tukune ning ndi, Mbak? Nyapa toh sampean kok bingung-bingung nih? Di toko-toko lo ya wis sudah tersedia. Lah, nek sampean pengen tuku online di berbagai platform juga sudah ada. Mosok produk dari Yobene macamnya berloro kitok, Mbak. Akeh Kang, enek sing tinggi ngresiki kerak kaca mobil, tinggi ngresiki mesin, dan lain sebagainya. Tibake macamnya yo akeh ya. Iya Kang. Wis, Mbak, aku tak nyuwun pamit ya. Lah. Nanti macam ketemu, Nduk. Wis mulai Bude. Hah? Mulai. Tuh, lah iki. Hei, Mat. Padahal dhisik. Nyapone to yu. Gandane mbahmu piye mbok gowo iki? Walah yu. Barang turan mosok digawa ya ora oleh. Iki apa mbok gowo? Apa nggigirapne untumu piye? Motor ora gablek kok. Lah nyicil kuwi dhisik ya ora apa-apa to yu. Beda motor keren-keren. Apa gusi kayak gitu tuku? Waduh kan ngono digawa ora oleh yu. Hehe. Apa Wah. neh to? Wong tua omong rung tutuk kesusu ngalih. Duwe seket tak kene kowe mundi. Duit 50.000 dina to yu. Yo genah tak ngebayari ngumbani sepedamu no. Kok sing dadak ditakokne iki lho. Alah. Jelas aku mbok akal iki to. Wis ndang kene. Yu, jangan ngawur kuwi. Lah iki apa? Sampeyan jan iso ngawur to yu. Kuwi lho duitku dhewe. Lho to, gambare wong butak gawe kacamata. Oh to. Wis kabiyen, Mat. Nek duit akatan aku gambare wong butak. Wis. Tak gowo pokok iki. Oh, wis angel. Piye to ki?